bocil rumiyin. Siap, bocil presiden luar biasa. Jangka generasi presiden menika. Pancen estu beli dalu menika kok nggih ngremenaken penggali kata. Nggih. Sing ngremenke piantun kata. Ayo legit. Boleh Seniman Seniwati. Git kene git. Mumpung lu ngantuk ya. Bapak Marsudi kan mau kan nembangkan klasik ke tembang apa Cineman Mendes. Saya wis bebas kanggo sampean nembang apa bebas lho saya. Campur sari boleh Nduk? Ya boleh. Campur sari. Sakit? Sakit no. Tenane. Tenang. Ya. Sagren lah ya. Seragen. Ayo seragen. Nembang apa? Niki seragen lagi. Sembarang. Sembarang. Lagu sembarang kok enak. Alah sakarepmu. Yo timong to Tak kira nek balinggo ki wis mari tanggah ya. timong. Yo bener sembarang yen ditakoki bocah iki ngene iki lho. Mare wong tuwa ra diajeni canem ngene iki. Yo nek kandha sing penak nduk gendinge apa yen sragenan kuwi digawe sragenan irama rame apa irama kalem. Oke. Ah ngono kepenak. Aja sembarang. Nggih. Coba. Apa nggih? Loh, sragenan oke sragenan. Lah iya nggih mikir sendiri. Pirang jam mikir itu? Paling setahun nek. Aku lah yo sedeng kene wis munggah-munggahan to iki. Anu mon. Telok lho. Anu. Apa nggih? Lah napa? Sing penak niku napa nggih? Awung gending sembarang tinggi sragenan. Sembarang nggih. Lho ya kuwi neh to. Anu mon. Kabur wae nduk apik nduk. Indah mana kados nang. Ya pas enek. Nggih pas kali tulisan. Kali panyunan ya. Imbalno katresnanku ya Dok ya. Nggih. Kayak sragenan ya oke ya.
apik tenan. Nggih pangestunipun. Sik kok beda listrik. Beda listrik. Sapa ngerti sapa kae? Loh, sama kok pitin sepeda. Oh iya sepeda. Padha wae to dene iki. Kuwi Jawa Tengah. Nggih. Angkutan motor. Motor lho. Beda to tibae. Itu. Beda. Beda. Iki motor nek pit nek dono niki pidono. Gitu. Mangga kang mas katresnaku ketekan Wah, jane elok tenan. Ya. Nggih ambekan sik nggih. Oh, wis tak ambek sak sir mundur. Seneng aku bocah iki. Jan nyenengke lho. Mungkin cah cilik kudu nyenengke. Ah. Nyenengke. Anakmu mbok digawe kaya ngene iki ditatang ngene iki. Ning tak tata malah kecuwil kabeh. Jan lenggahe bocah ki kok ya pas pinter men ya. Lho wong iki ndelok dinane to. Angger kok gawe anak pas malam Jumat, iki padha karo ibadah sunah Rasul. Pateni setan 1000. Kok sadurunge berhubungan badan biologis, itu wudu sik sesuci diri. Njur maos nek pengen ayu ya kaya Dewi Sri, Payang. Ya. Nabi Yusuf, kuwi nggon maos surat Yusuf. Ya. Ini bocah mesti pinter tenan. Wong bapak ibuke ya tawaduk tenan. Iki anak iki. Jajali, gawe karo ndelok bal-balan ngono kuwi. Dadi bocah ndase gedhe ngono kuwi. Tak yo kilakne to. Ayo. Ada. Betul ada. Lanjut nggih. Ayo. Nggih. Ya. Mangga kang katresnaku
dalam ora Ibu, Bapak? Nggih teng dalem insyaallah. Sampean itu malam kosong mboten? Malam Kosong. pripun Bu? Dan 7 Kosong. kosong. Ya padha ya kosong. Aku mek ngomong Macam kira tuh kafe terus sepi. Jadi ya rada setengah rolas jene iki. Tak dongakne sampean sebenarnya dadi sinden sing kondang. Amin pangestunipun ya. Wes pokoke dadi seniman sing kondang, wis pokoke kabeh do karo jenengan ya. Amin pangestunipun ya. Nggih nggih. Saya penting tetap bekti kali Ibu Bapak. Yo. Siap. Sekolahnya aja ngantek kendat ya, Nduk. Betul. Boten. Sekolah kudu harus dikejar. Nggih. Akademik harus seniman dadi seniman oke. Oke. Oh, sekolah iya. Oma yang ngono. Iya, lho iya no. Om iki SMP, SD, SMA tutup. Iki malah wis ning perguruan tinggi kok. Aduh. Iya, saking dulu sampai bledek nih. Ya, makasih ya. Langsung sedaya waranggono jumeneng Cak Jo. Jos. Nggih. Nggih, sampun sambut ta. Oke, siap.